Winapa sating sumpena wis pirang-pirang sasi ya pirang-pirang dina tekane sesasi ora tau kepethuk. Nggih sugeng dalu Dek Lintang. Wah jan suwe ora ketemu ki. Iya, nggih. sudah lama gak berjumpa. Nggih. Mugi-mugi Mas Gading lan Mbak Lintang Kairo. Nyapa? Jan alus serantok kamu ini. Ya kamu. Kita tuh sepantaran loh Mas Gading. Aku sama Mbak Mega sepantaran ya. Kelas 2 SMA. Ya, Jan. Tak sembarangan aku nek kene tuwa lho iki lho. Ora nek kata-kata Ben. Hah? Apa? Ya. Hei. Apa iki mau? Ya lagi mau ke jane panggung ki nyapa to, Mas? Nggih, ya wis mun mendo lenggah riyen. Yo, Mak. Ya alhamdulillah yo ngaso sedilit. Yo ya sadurunge yo salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Ngaturaken panun ingkang tanpa upami denipun wah. Kula sak kanca sampun ibarat iki wis dipercaya. Arep iki mengko rada mengko sithik ngono wis krampul. Iya ning ya muga-muga ora maaf. Iki sowan ana ngendi iki, Nduk? Iki sowan ana Panggul Kulon Candirjo Semanu. Oh, ning Semanu iki. Iya. Dalem. Nun. Oh. Wah, lah niki mboten enten anune. Wah, nggih pun niku. Bulu Candirjo. Oh, nggih. Kuwi mau. Ayo. Iya, Mak. Aku ora ngerti sing nulis iki sapa kok. Iya, surat dadi ngopo, Mak. Ya. Yos. Mangayu bagya. Dene awake bengi iki wis pinercaya
supaya nyanyi karo nglembuk ning kene iki karo kanca-kanca barang. Bengi iki kanca-kancane beda ya, Mak. Beda. Nek biasane adat saben iki ra nganggo warga laras. Lah iki terus nyoba ganti. Iki terus kabeh saka nggon bonang tekan kenong kae dalang kabeh. Mong lek mayang ya minder. Sing girong suarane apik, sing ngendang trampile ora jamak. Wah, jan elok tenan kok kanca-kancaku kuwi. Iya. Ujupe iki apa, Pak? Iki bengi iki ya kuwi merti dusun utawa rasulan. Nggih, Pak Bu. Nggih. Nah, merti dusun utawa rasulan kuwi mau ya. Mula nduk sing baku ujupe bengi iki apa? Nah, ayo dijupuk intisarine. Hikmah lan tujuane iki ya apa ya? Merga merti dusun utawa rasulan kuwi budaya adat tilarane nenek moyang sing wajib dilestarekake ya. Kuwi wis tinggalane nenek moyang kuwi sing kudu dilestarekake ya, Mak, kaya merti dusun kuwi mau to, Mak. Bener. Dene ujupe kuwi mensyukuri nikmate Gusti kang wis diparingake marang awake dhewe kabeh ya. Sawise wis kaparingan sehat bagas waras tias bagya mulya lan wis kaparingan pirang-pirang rejeki mbuh kuwi wujud saka panenan tegal, saka gaji kantor, mbuh kuwi saka hasil lele dagang lan sapanunggalane kuwi ya wajib disyukuri ya, Mak. Mula kalenggan iki para pepundhen lan sanak kadang warga ing Bulu Candirejo. Oh, nggih. Kuwi mau kuwi nggon Bulu Candirejo ya, Mak. Para pepundhen lan sanak kadang warga ning Bulurejo kuwi mau Bulu Candirejo kok ya angel banget to iki omonganku to. Mak, mbok kowe iki lunga wae tak omongan wae, Mak. Aja no, sok meng limbuk tok mengko. Iya. Padha wungon bareng-bareng ngucapake asta kunjuk ngersani Gusti. Nyuwun supaya taun kang lumaku iki kabeh pinaringan rahayu, pinaringan wilujeng rancak gangsar nggone padha makarya ya, Mak. Amin. Mula nduk awake dhewe sak kanca uga melu yung melu nyengkuyung kanthi diadani merti dusun utawa rasulan iki ing pengajap muga-muga warga ing Bulu Candirejo pun bener to niki? Yes. Beres. Nggih, mugi-mugi muga-muga warga ing Bulu Candirejo kuwi mau tekan ngendi? Wungon bareng-bareng ngucapake asta kunjuk ngersane Gusti nyuwun supaya taun kang lumaku iki kabeh pinaringan rahayu wilujeng rancak gangsar nggone padha makarya. Nah, mula nduk awake dhewe sak kanca ki ya melu yung melu nyengkuyung kanthi diadani merti dusun utawa rasulan ya. Ing pengajap muga-muga warga ing Bulu Candirejo kene tansah pinaringan bagas waras rahayu wilujeng niring sambikala durga mendhak kala sirna tuwa ing boga wastra niring sesakit brasta weri para warga ugi saya wimbuh supeket rumaket sumuyut saeka kapti guyub rukun bandol rompol bantu binantu daya dinayan samat sinamadan lan kanthi semangat kebersamaan kegotong royongan menika saged ambabar kanugrahan katentreman kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya
utaminipun warga ing Bulu Candirja kene iya Mak. Iki ujube wis diaturake. Saiki mung kari adegan ketawa ketiwi ya. Adegan hiburan. Oh. Nah mongko nek nggawa kanca-kancaku iki mengko wah nek anggere menyura ngono kuwi wis ana sing ngedep, ana mik 3 kok didep dhewe ayo. Iya. Bengi iki barang ki ana bintang tamune, Nduk. Ana bintang tamune. Bintang tamune bengi iki ana Mbak. Kok Mbak to ana Dik Lintang. Ana Dedek Lintang Kairo. Karo mau sore ya wis dipucuki. Lah iki miskome nang nggon kene iki kepiye Mak? Lah dek kapan kae lak WA aku, Mas nginjang nek mucuki niku pripun? Ya aku yo ini ya ngaten nika. Oh nggih Mas ya persiapanipun pripun? Lah kok tekan kene iki jebul miskomunikasi. Aku kan muni lakone nginjang sesuk napa Mas? Tak jawab Wahyu katentrem termandrem. Aku mau Wahyu katentreman yo. Lah jebul tekan kene iki mau Dik Mirza Kairomo kuwi jebul pengene jejer sing jejer mengko Mbak apa jenenge sing jejer mengko Mirza. Lah terus sik neruske aku tekan rampung. Oh ngono. Heeh, alah. Kuwi jenenge wis komunikasi tak kira ki ya mucuki terus Dik Mirza mengko munggah sak lakon ngono kae nganti bubar aketang sak jam 2 jam ngono kuwi. Iya, Pak. Jebul arep mucuki nggon apa jenenge mau jejer pisan ya ora dadi ngopo Mak ora apa-apa malah gayeng kok iki mau seneng aku nonton Dik Mirza jan sak cengkok-cengkok iki padha karo pakmu sapa walah iya iso plek cengkoke iya Mak aku ki sok wedi nek sok ditekon-tekoni karo Dik Mirza kuwi. Lah kepiye to, Mak? Lah aku ki yo ngilmuku ki yo cupet. Kok yo ditekon, Mas nek ngaten iki pripun? Waduh, kukur-kukur sirah leh ku bal. Lek ku males WA-ke karo kukur-kukur sirah. Engko suwi-suwi rambutku putih kabeh iki nek mikir terus aku ki. Iya wis. Yo Mak ayo. Yo ono bintang tamune yo gek di jumeneng ae. Arep dijumenengke apa ora? Ya lah ya kudu jumenengno ya Mas. Wis pirang-pirang sasi. Ya pirang-pirang dina tekane sesasi. Ora tau kepethuk. Iya. Kok terus bengi iki ketemu meneh ya. Wis dijumenengake. Ngagem spote derek kanca-kanca pun monggo. Nggih, sugeng dalu Dek Lintang. Wah, jan suwe ora ketemu ki. Iya, nggih. sudah lama gak berjumpa. Nggih. Alhamdulillah Mas, sekarang dipertemukan lagi. Nggih, dipertemukan lagi. Datang. Iya. Bulu. Candirejo Semanu. Nggih. Alhamdulillah, remen sangat Mas Gading. Nggih, penontonnya luar biasa. Sugeng dalu Bapak Ibu sedayanipun. Dalu. Ya. Alhamdulillah tasih kompak dereng ngantuk sedanten nggih Pak Bu. Dereng. Bapak ingkang sarungan ungu niki semangat nggih Pak nggih. Pon ngopi wau. Pon berarti mengke ningali ngantos jam 7 mengke nggih. Nggih, Bajan. Semangat kok jam 7 toh? Kok jam 7 toh? Iya ora apa-apa. Mbok jam 11:30. Lah kan saking
Jam 11.30. Saking semangatnya nggih Pak nggih. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah acaranya Rasul nggih mriki nggih. Nggih, Rasul merti dusun to rasulan. Merti dusun. Nggih. Bersih dusun ngoten niku nggih Mas. Nggih. Nggih. Matur menika. Didoakan buat sedaya warga Bulu, Candirejo. Semanu. Bener to tapi Mas Ya ya? bener. Bulu Candirejo Semanu. Enggak ya to cuma itu to Mas. Mboten. Wo tak sampluk lho kowe madu. Piye Mas? Tak cutat tuh teh bareng. Tak cutat. Ora ya. Wedi bae ya Mas. Enggak ya kan. Gagah gede dhuwur Gagah. ya wedi. Heeh. Gagah. Oke. Bareng-bareng karo kanca-kanca sing isih nom-nom ngene iki wah lambene wis rasa ditata kabeh. Waton do celekop-celekop ngono kae. Iya. Didoakan Mas Nggih. Gadi. Semoga warga Bulu Candirejo pinaringan kesehatan. Amin. Kabagas kuarasa. Amin. Kawilujengan. Amin. Sing gadah hutang gendang lunas utange nggih Pak Bu. Muga-muga ya ora duwe utang ya Pak Bu ya. Hidup merdeka pokoknya. Ya. Woi. Astagfirullahaladzim. Ya. Apa iki mau? Ya Allah ket mau ket jane panggung ki nyapa to Mas? Pripun Pak? Wedi ya. Wah, jalane aku kok tekan kene gek kepiye. Gimana ini? Alah kok engko nek panggunge sing jeblok kene aku dadak ngene iki tenan. Aman apa ora iki? Aman ora? Aman apa ora iki? Kok nek tekan nggon kene aku dadak ngene iki. Dadak menek tebok. Sik dibenane sik iki. Aku Eh. wedi tenan iki sampe. Oh, oh. Samene Waduh. Dadak ndelik aku. Pak ngatos-ngatos ya Pak. Nggih, atos-atos mungkin ndak. Mungkin jenengan keblekan lho Pak mungkin Pak. Lek teng ngisor-ngisor. Tenang ya Pak nggih. Kowe nek kowe ubah ambrol meneh kowe wis nang ngono wae. Hati-hati ki nasibe sing kendang kuwi lho mesake Mas. Mbane wajah pasrah lho to Mas sampean ki. Wah, iki opo-opo pasrah kok, Dik. Ae. Lah iya. Nggih. Aman ya ini ya. Aku mau menengah ini. Wedi tapi. Minggir wae nggih, Pak. Nggih. Ampun minggir-minggir nek muliku malah bles ngono malah. Mriki mawon. Sing tengah. Ya dibenakne dhisik ya, Mas. Gak kena dibenakne tapi ya. Iki nyawa totoane. Umpama brol medhun saka dhuwur wesi cluk. Hati-hati lho kowe, Dan. Yang baik-baik ya toh. Mugi-mugi. Mugi mboten roboh malih. Nggih. Mboten ambles sing jelas niku. Ambles. Nggih. Mbok menawa Cek digolekne Kanjel. oh ganjele, mbok menawa kabotan dosane sing ngendang. Lah dalah. Nggih. Lanjut ya, Mas. Nggih, dilanjut diteruske. Ngagem. Pokok berdoa yang terbaik ya, Mas. Nggih, berdoa Pancen yang aku cek terbaik. ndredeg tapi ya. Pripun? Ndredeg masih grogi. Wedi lek ambruk meneh. Wow, pras. Ngono wis tak jampi-jampi. Nggih. Ora nek ambruk. Nggih, dan tentunya Mas Gading Nggih. pada malam hari ini Nggih. kan juga adik Mirza tadi derek belajar kata Nggih. panjenengan. Nggih. Semoga mugi-mugi muga-muga tak dongakne Dek Mirza, muga-muga dadi dalang sing keterima ketompo Amin. di masyarakat menjadi kondang seperti Mas Gading Amin, ya Mas Adek. amin. Waduh. Amin. Wah, Gusti. Ya wis sip tenan kok Dik Mirza iki pancen. Pripun Mas? Jan Minta swantene iki jan sip. Dalah, Swantenipun niku sip. lah nggih. Jos tenan. Meniru almarhum. Nggih pun plek wau sak cengkok-cengkoke nggih. Juga Mas Gading. Sak gregel-gregele nggih. Sami. Wah, jan. Amin. Nggih. Nyuwun pangestunipun ya Mas Gading. Nggih.
Siap. Siap. Siap, nggih. Nggih. Niki pripun Bapak Lah. Ibu? Dalam? Nggih, niki mumpung dereng enten pamundutan, Nggih. urung ana tenan jebul. Dereng wonten. Nggih. Biasane wis laris ya Mas ya. Pripun? Wis banjir pamundutan. Biasa lah niki kula mboten enten sinyale kok teng mriki. Tidak ada sinyal. Nun. Buka kabeh kok. Mbok ditokke meneh. Nggih, wis mlebu ndi HP ku iki. Sudah masuk notifnya. Nggih, sampun kula Oke. telekane. Dibuka dulu napa gimana? Apa iki Mas? WA-nya notifnya iki lho iki maksudnya iki. Endi wis mlebu kabeh iki. Mosok ya ora duwe paketan Mas? Duwe to? Sinyale iki Sinyale ya. Nggih, asik. Ya, sabar dulu. Di WA wis mlebu nanti. Ora ana. Mboten enten iku. Oh, dereng wonten. Nggih, dereng enten. Dereng wonten nggih. Dereng wonten sik mlebet tok niki. Dalem? Oh. Wah, iki apa? Ana wis ana. Oh, nggih. Wonten napa Mas? Niki badhe nyuwun lagu Caping Gunung. Caping gunung. Nggih, ngagem parian. Oh, nggih. Caping Saking gunung biasane nganu bagiane Mbak Anting. Kok merem iki piye iki? nggih niki saking niki wau saking Mas Rezali. Mas Rezali. Nggih. Oh, tak kira lek sing kuwi. Tahu sanes nika. Mas Rezali. Nggih, saking sampun pareng nyawer niki wau enten. Pinten? Oh, sampun disawer. Oh, uduh jebul utangku iki mone ora apa-apa. Nggih, saderenge Nggih. caping gunung ngimpi mawon riyen nggih, Mas. Ngimpi nggih, siap. Nggih, pun dangu mboten nembang ngimpi. Nggih, nganti kimpen-kimpen. Ngagem bawon apa? Lah, Nggih. lah Pripun? bawa ngagem Nggih, bawa. oh, Nggih, nggih. Nggih. Ayo, Mas. Mbok rada seru. Ngene lho. Ngambara ing bebasan tanpa tepi. Ya, niki enten sik mlebet meneh niki, Mbak. Nggih, napa? Sugeng dalu Mbok Limbu. Nyuwun lagu atau gending. Imbangono katresnanku langgam menika kentun dateng warga masyarakat Hulu Candirjo sembah nuwun. Mugi-mugi Mas Gading tansah pinaringan sehat lan lancar. Amin. Saking Bapak Yadi. Nggih. Oh, nggih. Mangke dipun pinanggani. Imbangono katresnanku. Nggih. Imbangono katresnanku. Narabas Meka mibarengi jaga
Katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa Sampun Mas Nggih. Dedi. Bawanya yang sudah. Anjir, ha niki kula nggih nyateti niki request. Monggo, buka saking pundi? Langsung. Oh nggih. Seripet, seripit, lepiani meraka simpir kandas luwes wirakani anglam lami sikat singsan basa sangat dipo sana dasar ayo maksikatnya tanku jiwa tak sakati aduh mesam sabat madu ndak gandeng malah Iya. ya jenengan semangat toh Pak yang pakai baju tentara niku Pak pripon saya matur suwun ya Pak kata Dangdutnya Mas.
Sampun iki? Sampun Mas Gading. Sampun, nggih. Mau terus minangkani pamundhute. Pamundutan. Nggih, Mas Rezali wau. Mas Rezali. Nggih. Yang ninggalkan terus ingkang imbang ngono niku wau. Sing anu apa? Caping gunung. Caping gunung. Nggih. Oh nggih. Nggih, caping gunung mungkin bawa merono. Oh nggih. Merono ki nek ndi merono? Nyandi. Ke kanan, ke Oh. kiri. Yo anu barat laut. Ngaler. Oh, mereka ngaler nggih. Ngaler. Ngaler Mas Gading. Ngaler. Nggih. Nggih. Bawa caping gunung ini. Ini Nggih. boleh ditemenin sama Mbak Anting enggak, Oh, Mas? nggih mboten napa-napa. Boleh. Niki ganten masuk mulai niki. Nyuwun. Oh, urut. Oh, berarti satu-satu gitu bawanya. Oh iya. Nggih, ha niki tesih ketambahan 3. Angenteni. Dalam angen teni. Nggih, saking Ibu Suharmi Aza Depok, Jawa Barat. Oh, nggih. Terus enten ingkang nyuwun muga nyawiji saking Mas Danar Mas Danar. Mandiri Sleman. Terus yen ning Tawang kang nyuwun Pak Tri Mediun. Oh. Oh, nggih. Borongan nggih niku. Borongan. Saking sinten riyen niki bawane kula riyen. Saking nggih Nggih. mriku terus mriko. Oh, nggih. Terus mubeng. Nyandi, piyangkane barang ki yo nggawa berarti. Kudune yo ngono. Monggo sesi parian kabeh kudu parian. Oh, nggih. Saben bengi nyawa Terus sinten? Ayo, niki Mbak Laras niki. Mbak Laras, monggo Iya. Mbak Laras. yen memaca mengkara janar kuning Apik to nek. Apik. Nek kene Pripun, meng Mbak Laras? kene iki mak dedet ndang tung bres. Jeleng. Iya. Piye Mas? Oh wedi lek panggunge ya Mbak ya. Ora, oh aja dijengkleng aja Aja dijengkleng. nama-naman berarti ya. Ayo Mbak Mega. Jan alus seram to kamu ini. Ya kamu. Kita tuh sepantaran loh Mas Gading. Aku sama Mbak Mega sepantaran ya. Kelas 2 Iya. SMA. Ya, Jan. Lucu. Piye Mas? Mbak Anting. Maestronya. Caping gunung. Kalau Yo, thank you. disemangatin lo. Yo, Ayo thank you. disemangatin lo Mas. Ya thank you. Diam.
Ajake do seneng nek alon-alon kanca-kancaku iki. Alon-alon nek karo Mbak Enting ya, Mbak. Niki nggih, dalu niki nggih. Mas Hening uga rawuh. Sinten? Mas Hening. Mas Heni. Nggih. Oh, nggih. Nah, niki rak Pripun, Mas? Piye to kok mendudeng ngene tok piye? ah, niki. Nah, niki digelar-gelar niki. Oh, nggih. Kagunganipun Mas Hening. Oh, nggih. Sugeng rawuh Mas Hening kalian Mas Nggih. sinten wau? Mas Hening. Ah, kalau Mas karo Mas Baron. Ora krungu lho Mas mau, Mas. Nggih. Mbak Orisa. Lali lakokan yo. Ayo sa sapa ki mau? Lagi jagongan. Heeh. Jagongan karo sapa? Kok ya? Sandingku to. Aku ki deg-degan iki lho panggung. Disambi jagongan ki ora apa-apa men mencarikan suasana. Men iso luwih los ngono lho ya. Betul sekali. Saudutan sik ah. Wes gak sedot. Lah. Ngeyup. Ah, wayahe. Wayahe mikir. Kok sinden-sinden sik. Terus memburi. Tak pilih sing nang mburi tak pilih. Wis. Saking Marian saking Mbak Linang Rien. Mbak sinten? Jenengan Rien. No, Mbak Ika dulu. Saya kan masih muda, Mas. Yang tua dulu lebih baik kayaknya. Iya ben kono ki mongko kentekan bahan. Dalam? Ben kono kentekan bahan. Oh, ngono. Sopo sik iki? Sopo sik iki? Oh, Mas dalangnya dulu. Lho kok aku toto. Hah? Apa? Manut Mas Dalang. Oh. Nggih. Wah, saking Mbak Laras mawon. Madhep aku karo ngedoke mik aja aku. Ah ngono kuwe. Ayo isin di malah diomongke. Iya. Ya. Aku keri-kerian wae, Mas. Ker- Keren-keren. Heeh. Masalah kesel sik. Ora. Mboten nggih Pak Bu nggih, kula keren mawon. Siapa dulu? Oh nggih. Mbak Laras yen monggo. Aku wedi Iki ngopo? panggungnya arep ambruk iki. Mugi sedaya warga bulu mriki tansah diberkahi Gusti. Amin ya. Amin. Ayo Mbak Mega. Ya Mbak Mega Menyang Solo menyang Solo. tuku tampah. Lah tuku tampah ya tekan Solo. Mugi-mugi Mas Gadeng lan Mbak Lintang Kairo. Heeh. Nyapa iki? Fansipun saya kathah. Amin. Allahumma amin. Monggo Mbak Anting. Heeh, yo. Utututu. Hah? Apa? Apa iki? Ngudang apa piye? Utututu. Utututu. Atitititi. Ora nek kata-kata Ben. Sedaya warga masyarakat Mbulu. Urung mriki ne. Go keri kok ini. Tansah pinaringan lancar rezeki. Amin. Amin. Ruasaku kok ora dagdog-dagdog saka ngisor panggung ki apa to ki? Monggo Mbak Orisa. Saniki Mbak Orisa. Tangi turu. Heeh. Turu. Terus tuku
Mugi sedaya warga Bulu sukses sedaya. Amin. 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 Yo, saiki ganti Mbak Iu, yo Mbak Iu yuk. Sembarangan aku nek kene tuwa lho iki lho. Lah dalan. Gantine bupras aku nek pinggir dhewe. Kejule. Rapo? Karing glundungke kowe kok malah. Wong karing glundungke. Lah iya iki aku nggo tumbal ning pinggir padake. Menyane disumet, menyane disumet. Apa? Menyane disumet. Sangu. Parian iki. Nggih. Mboten koprol, Mbak. Sanding kulara untu. Sing kirong ya lara untu. Masa Ning wis mari ketoke. Wis mari. Syukur nek wis mari. Gawe larane apa piye? Ya wis, ya ora. abuh pipine. Abuh pipine. Mugi sedaya warga Mulu makmur-makmur wargane. Amin. Allahumma amin. Monggo, Mbak. Dek Lintang saiki parian. Gawa alu ning pinggir sumur mugi warga Bulu Makmur. pinangan Makmur. panjang Umur. umur. Ya amin. Sapa kuwi mau ibu-ibu sing angine bengok bianter dhewe kuwi mau, Bu? Sinten? Hah? Adik-adik, oh iya semangat ya. Gak Ya. kelihatan berarti ada yang di lantai 2, Mas. Halo. Ngeganto. Jana. Sudah, Nggih. Mas. Wiyogone, sak niki wiyogone. Nggih, lopi piye. Sapa Mas iki? Sinten? Kira-kira. Sik meking kae sing meking. Nah, wis cepak-cepak. Oh, berarti wis mau ngono. ya. Mas Kunto kowe. Siap-siap. Halo, halo. Halo. Yo, Cek cek. cek. Oh. Kurang banter para Mas? Ora aja banter-banter. Kurang? Mboten mboten. Oh, boten. Pas dina Minggu. Ning kutha Solo. Balenono Mas, balenono Mas ora krungu Mas. Halo, halo. Oh. Halo. Pas dina Minggu. Ning kutha Solo. Ah. Mugi warga Bulu. Tansah bagya mulya. Ya. Di sini piye to? Ora apa-apa. Oh, salah. Baleni. Baleni. Baleni meneh. Amine kurang banter kuwi mau ya kurang banter Ya. lho Mas. Mireng napa mboten Bapak Ibu? Nggih, Mboten. pas dina Minggu. Ning kutha Solo. Mugi warga Bulu tansah bahagia. Hop, bahagia mulya. Mulya. Wah, jana dongane ora tenanan iki piye? Amin. Allahumma amin. Mas siapa namanya Mas? Jenengan Mas? Tadi. Kunto. Oh, tak kira Minto. Nggih. Punto. Oh, Mas Punto. Siapa lagi? Saiki Mas Dedi? sing nyiter. Ayo, ndiki sing nyiter iki. Oke. Sing nyiter. Ayo, Mas. Cek sik. Suaranya kayak modon ning pinggir kali piye kuwi? Dicek lagi Mas, dicek lagi Mas. Dicek neh, cek meneh. Neh. Sing kuwi. Sing anu mic sitter kuwi. Lapik sing kuwi mau Mas, sing pertama kuwi mau lapik Mas. Nah, kuwi lapik.
Cek cek. Nah, sip. Yuk. Ayo, apa? Mangan bolu. Mangan bolu, heeh. Karo mangan tempe. Heeh. Ora enak no. Iya, lek dicampur ya. Kok sing rada masuk akal sithik to, Sit iki, Sit. Wo, mangan siter ngono ya kena kok. Mugi warga dusun Bulu sehat-sehat wargane. Ya, amin. Sing enong saiki sing enong. Sing kena. Karo ngadeg mikir ning dhuwur to kuwi. Lah, ben kaya konser. Ayo berdiri no, Mas. Mas Resa. Nah, kuwi. Ora tekan mike. Cek sik. Lah malah dicopot. Oh. Wong piye to iki? Dibenakne sik, Mas. Benake, dislepke. Nggih, apa nggih mike dhewe kuwi? Yo. Cek sik. Cek. Cek. Campur Pak Memang. Nggih. Nggih. Parikan. Ana wong ayu Heeh. jenenge Lintang. Walah ya. Mugi warga Bulu tansah mulya ing gesang. Wah, jan. Jos. Apik tenan nek iki. Amin. Sing demung loro. Sing ndi kuwi? Sing niki? Yo. Lomba wae nek omongan aja ngracik yo. Ora muni. Ora muni mic-nya. Depo nganggo mic demung sing sijine kuwi. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Bareng matur dumateng Kowe iki kon parikan kok malah arep dadi MC to kowe iki? Orang gremeng ki piye iki jane? roh wong ayu Heeh. No kok melok-melok. jejere dalange. Alah. Wuhui. Mbak Laras. Disenggol loh, Mbak, ya. Nah, Terus ana wong ayu sandinge dalangi heeh. Terus Mugi warga Bulu lancar rezekine. ya. Nggih, terima kasih. Setunggal melih, setunggal melih. Oh, masih ada. Setunggal melih. lagi. Sinten? Dalange. Sing krebab. Sing ngerebak. Monggo. Oh, kentekan bahan iki piye? Engko tak kirimi nek meng bahan. Cek. Halo. Oh, mike iki. Ngombe ciu. Wah to. Botole Wah. Sabotole. mugi warga Bulu Heeh. kathah putrane. Min. Oh, jere kentekan bahan kok ya, Mas ya. Ayo. Selamat malam Mas Dalang. Minta lagu rangu buat warga masyarakat Bulu dari Pak Sapardi Jakarta. Oh, Pak Sapardi. Nggih. Jakarta. Nggih niki Rengu ya, nyuwun Mas? rengu nggih. Nggih, matur suwun Pak Sapardi. Niki dilajengaken Nggih dilajengaken. Mbak Ika. Mbak Ika. Oh, nggih. Pon, Pak. Napa badhe parikan piyambak? Mic-nya mboten bunyi. Cek sudah.
panas udan udan panas aling-aling capek gunung Yo. Kuwi nek Mike mati mau wis teko ditapuk apa diruslus ora urip dhewe. oh dadi nek mati kon ngelus-elus Ah karo dadi tapuki sithik. iki yo dong-donge Aku melok-melok ya. sudah mas Nggih. Nadian wadon sarata lanang Waduh napase dawa banget. inomane banyu Aki, banyu aki. Yo banyu aki. Ajeng dikancani mboten? Mboten apa-apa, monggo. Wah. Monggo kalian sinten? Sinten, Mas? Oh, nyelok sapa ta iki jane iki? Sapa, Mas? Mbak Anting. Mbak Anti. Heeh. Ayo Mbak Anting. Ayo. aduh Wis. tapi aku dijeblok Ayo tak ewangi, tak ewangi. Jeblok apane sing jeblok? Ora. jeblos Ora Mas. bene dek iki Piye? kadal Argentina jarno Ya syukur, Mas. agak bindeng nggak apa-apa nggih mas Lah kula lho bidang gian. Bindengnya suara emas tuh beda Mbak Anting. iya ini Jogjanan Jogja. Hah? Jogja. oh iya Oh, nggih. di Loh. zaman berjuang jorek kelingan Iya. Ya, niki enten pamundutan mlebet melih. Oh, nggih. Assalamualaikum Masda, mau pamundutan lagu Sambel Kemangi. Dibawakan di Lintang, semoga berkenan. Oh, nggih. Semangat terus dan sehat selalu semuanya lancar pementasan sampai selesai. Amin ya rabbal alamin. Saking Bu Retno Parisi Jakarta Selatan. Oh, nggih. Nggih. Terima kasih. Sambel Kemangi. Nggih, mengke dipun pinangkani.
Mandalika. Yo, dangdut slow. Matur sembah nuwun. Pripun Mas Gading? Nggih niki apa iki mau? Napa? Pamundutan malih? Imbang ana katresnanku mau wis ya. Dereng. Dereng to? Nah niki imbang ana katresnanku. Terus iki ana enten Napa? nek angenteni wau? Angenteni dereng. Dereng. Nggih. Sambel kemangi. Sambel kemangi dereng. Muga nyawiji nggih dereng. Yen ing Tawang dereng. Nggih. Setunggal. Nggih, setunggal mboko setunggal. Ingkang pendirian? Yang dulu yang mana tadi? Pripun, Pak? Oh niki nggih enten rengu. Kemangi. Oh nggih rengu tadi. Nggih mengke rengune dingeten goro-goro. Oh nggih, siap. Ingkang seneng pendirian? aku. Mas, yang mana dulu? Yen ing Tawang napa sambel kemangi? Sambel kemangi. Sambel kemangi riyen? Oh nggih. Oh nggih. Turuti bapake nggih, Pak nggih. Nggih, sambel kemangi riyen. Langsung nggih, Mas. Oh nggih. Nggih. Dicari dulu. Napa nek dicari? Dalam? Napa nek? Niku jere sapa kuwi mau ya sing ngomong ya? Oh. Mas sapa? Mas Arul. Arul. Apik men jenenge. Nggih, nika Mas Abimanyu nika nggih. Mas Abimanyu. Putune Mbah Gito. Oh. Nggih. Oh, Kalih jejere niku nggih. ingkang pundi jejere Sami yang jejere ingkang niku topinan ngagem topi. Nggih, nika Mas Nawung nika Oh, nggih, Mas. kakangku mlebune. Oh, berarti masih sepupu kali Mas Gading. Nggih, Oh, tasih. iya. Mirip-mirip ya, Mas ya. Nggih.
Nggih. Sampun, Mas. Nggih, sambel kemangin iki mau. Matur sembah nuwun. Nggih, sambal kemangi sampun. Sampun dipun minangkani, nggih. Dan iki gentenan Mbak Lintang istirahat, terus terima kasih. yang lainnya nanti Mbak Mega, ganti Mbak Mega apa Mbak Lala. Mbak Laras di duetke karo sing demung loro iki jane gayeng panen. Ya iki sih akeh iki wong mundutane Yohan iki apa iki mau sing iki. Rengu iki mengko wae. Yo. Ana yen ning Tawang angenteni
Terus apa iki mau saiki? Oh, mbang ana katresnanku ki wis urung mau. Wis. Urung to? Oh ya. Nggih, Mbak. Mbak Megarien. Tak lumpati sik. Nggih, niki ngadeg mboten, Mas? Wah, ngadeg. Oh, ngoten. Ngadeg ket wau nek kula. Napane? Hah? Napane? Nah, napa-napane? Lho. Jumeneng nggih, Mbak. Nggih. Ora nggo sepot? Mboten sah. Nah, ya wis. Ora ya wis. Nek nganggo sepot ki arep takon nunggu meneh ngenteni sepot. Mboten sah. Iya. Minangkani pamundutan Mbak Mega. Nggih. Ajeng niki imbang ana katresnanku. Nggih. Napa yen ning Tawang napa ngenteni? Imbangan mawon. Oh, nggih, siap. Niki langsung mawon. Napa pripun? Langsung. Ngagem ya. bawa. Langsung. Bawa mawon. Oh, nggih. Ben asik kok. Ngoten, Pak. Nggih, aku ki rasane nek ngapa jenenge suwe-suwe iki. Oh, ngono. Krungu ora aku ngomong apa? Awang aku ora krungu aku ngomong apa kok. Heeh. Oh, niki sik wae iki. Niki. Napa? Nah niki lho lah. Amit. Amit nggih. Oh, Matur sembah nuwun. nggih niki nek Niki sampun diwaos wau. sampun. Kas. Kas. Kas lho kuwi nek kuwi. Iya. Iki regane kos. Iya. Nek iki terus Mbak apa iki Mbak Laras? Hah? Kas. Kas. Oh ngono. Nek sing liyane ya tetep melu kas. Tambah-tambah ya. Sapa muni kos mau sapa muni kos? Yo nanti yo. Yo. Niki nggih ngapunten nggih Mas. Nggih, pripun? Swantene nggih nembe bidhek. Bidek. Nggih, bindeng. Sami. Nggih, ngapunten. Sekarang nggih. iki yo wayahe pergantian musim. Musim. Heeh. Nggih. Kok ketawa toh? Loh, ya ora apa-apa to. Ah iya. Oh, sesuk golek anu ular jati. Hah? Golek ular jati. Urung usum. Urung usum. Urung. Ayo jatine wae. Kan ngapa ngrogoti? Nek urung usum ya jatine wae apa godhonge. Sandang kelawan pangan
Sampun, Mas. Ampun. Nggih. Nah. Piye to, Mas? Bayarannya Ayo. pakai kas wae. Saiki sirahe jegluke nggon gong kuwi yo. Ora ngono kuwi, Mak. Guyon kok ya. Masa, yo. Monggo, Mbak. Yo. Saben dina mangan jroning sepi sabdi sampun ngamong tansah katulung matur sembah nuwun, Mbak. Mega. Yo. Berarti iki mau wis dipirangkani sono rengu angenteni. Ha gandeng niki sik angenteni para kanca-kanca dereng angsal notasi digantos sik liyane. Yo, Mak. Arep diganti apa? Siose saged? Wah, nggih pun saged ngaten. Angenteni, heeh. Mbak Lala. Lah kepiye diganti? Ya arep diganti apa? Hah?
Ya ning tawang ora apa-apa. Heeh. Arep dikancani ora? Nggih dikancani kalih Mbak Orisa. Mengko disepotin apa mboten? Pur. Yes. Nggih. Minangkani pamundutan ya ning tawang. Ene tawang ya, Dik. Nggih. Nggih, Mbak Orisa. Langsung to, Mas? Nggih. Langsung mawon mboten napa-napa. Dalu. Nggih, langsung mawon monggo. Mengketik laras. Yuk. Penggerongnya jan mantep ya, Mas. Nggih. Wah, dasare nom-nom bagus toh. Iya, bener. Ah.
Ya. Ya. Ya, tak kok dentek lumpok. Dah. Matur sembah nuwun. Nyaning tawang sampun dipinangkani. Niki gandeng jame wis mepet yo dinae lagu dienggo penutupan. Ampun lenggah riyen. Ampun lenggah. Nggih ampun lenggah riyen. Iya. Jumeneng kabeh. Oh, Nggih, penutupan. Berdiri semua. Nek ora lewung yo ninggal katresnan. Napa Pak Bu? Lewung napa ninggal katresnan Pak Bu? Lewung. Ninggal lewung. Wah, nggih. Berarti ya. Nggih, Wong apa? saya nang medley kan lho Mas. Wah, nggih, siap-siap medel. Medley. Medel pop. Heeh. Medley. Yang kuwi kok saya ngomong medley. Yo. Ayo jumeneng, ayo monggo. Hati-hati glundung pojok dhewe. Gedheglek sithik. Blung ilang medun. Dadi wong tuwa iki ya penak ya ming mangan. Mangan ya Yo. mangan ngantuk ya. Ah, Sesepuh. sesepuh. Monggo langsung mon. Ini obah ora do nganu lho. Alon-alon wae le obah. Nggih, saking bukane saking Kendang, Mas Gabres, Mas Bayu Gabres.
Sampun. Nggih. Wis penutupane gayenge ora jamak-jamak ya, Nduk ya. Iya, Mak. Wis dicukupke semene sik le. Seneng-seneng le geguyon. Mergo nek sing jenenge seneng-seneng utawa geguyon nek kakehan ki ya ora apik to, Nduk. Iya, Mak. Wis ayo gek neruske laku. Ayo, Mak, tak derekke. Tansah marapamuring sukma Sukma winayu ing asepi Sri mentelong ing kalbu pambunganing warana dalan saking lep-lepe ngaluyup Winapa sating sumpena tumusuping rasa jati oh